Sugeng pepanggihan kalian renungan padinan GKJ Purwantara gangsal Desember 2019. Renungan padinan kapendhet saking Galatia 6 ayat ingkang kaping kalih ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Padha tulung tinulungana ing bot repot, iya kaya mangkono iku anggonmu netepi ing angger-anggering Sang Kristus. Ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang nuhuni setya lan nglampahi wonten ing saruting gesangipun. Haleluya. Amin. Bapak Ibu ingkang kinasih, sansaya dangu kabetan gesang manungsa menika sansaya kathah. Saben tiyang ngupadi nyekapi kabetan gesangipun. Kathah tiyang ingkang namung nengenaken kabetanipun piyambak lan boten peduli kalian tiyang sanes. Kathah pitakenan ingkang mekaten. Kenging menapa kita kedah tanggap dhateng tiyang sanes, menawi tiyang sanes mawon boten tanggap kalian kita. Kenging menapa kedah kula ingkang peduli lan pitakenan-pitakenan liyanipun. Pikantuk menapa menawi kula peduli nulungi lan tanggap. Pitakenan-pitakenan ingkang ndadosaken kita malah sansaya boten peduli, tanggap lan nulungi. Gusti ngagem gambaran tiyang ingkang alit lan asor. Gusti badhe mirsani sepinten tanggapanipun kita, sepinten tulusing manah kita, lan sepinten munining katresnan ingkang kita tindakaken dhateng sesami. Setya tanggap lan peduli sansaya awrat kita prangguli ing gesang wekdal menika. Kawontenan menika dadosaken tatangan tumrap pasamanipun Gusti. Kita badhe nengenaken kepitedahipun Gusti menapa pikajeng kiyambak. Kita saged sinau saking Rasul Paulus ing Efesus 1 ayat gangsal 11 dumugi 13. Rasul Paulus ndedonga dumateng Gusti supados Gusti paring roh ing kawicaksanan lan wahyu. Satemah pasamuan saged wuwuh dumateng Gusti. Roh suci ingkang nuntun kita nglawan godaning donya lan nengenaken pikajeng piyambak. Roh punika ugi ingkang nuntun kita dados pandheripun Gusti ingkang nulat Gusti setya lan tanggap. Menawi saben tiyang saged ngraosaken lan migatosaken timbalan punika, kawontenan ing donya sansaya tentrem. Pasamuan ingkang kinasih, Gusti Yesus badhe rawuh minangka Ratu Adil. Kados pundi iman kapitadosan kita praktekaken wonten ing gesang padintenan. Pramila sumangga kita mbangun gesang ingkang langkung sae, setya dumateng Gusti, tanggap lan peduli dhateng sesami. Amin. Gusti berkahi. Sumangga kita ndedonga. Sowan marek wonten ngarsa paduka Duh Gusti, kawula ngaturaken pamuji lan syukur kawula wonten ngarsa paduka. Awit rahmat lan kamirahan ingkang tansah kawula tampi wonten ing saruting gesang kawula. Kawula nyuwun supados Roh Suci saking paduka ingkang paring kekiyatan, diparing kawicaksanan supados kawula saged tanggap, peduli lan setya dumateng paduka. Kawula kasagetaken peduli kalian tiyang sanes mboten namung nengenaken kepentingan kawula piyambak, nanging saged peduli, tanggap lan biyantoni tiyang sanes. Amin. Mekaten renungan padinan mugi Gusti tansah paring berkah dumateng kula dalah panjenengan. Amin.